Iya dasar para nyata yo. Kage. Kowe jare iso mikut Werkudara iso mikut Janaka iso mikut Nyai Prabu Darmakusuma iya. Mbok pikut mbok teko ngendi menungsane? Kowe gelem ngomong ora? Ora gelem ngomong celaka-celaka. Kelakon tinjung akhirat nyawamu. Wah, kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing patimu karo materi Baladewa iya. Kowe arep materi Baladewa. Kowe arep gunakake pusakamu ndok materi Baladewa ayo gage gunakno. Gunakno jembaremu sing limuni ponakan ampo mau gunakno. Gage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu gedhe Baladewa. Aku mau guru karo kowe 20 taun. Kene marganing patimu. Blas lanat kowe. Oh, wah, menungso datang. Ayo, halo. Kok jangan kok. Warga kamu karo menawa Mantura Prabu Baladewa karo piye? Truk kowe ngapa ya? Ah, ora ngomong apa. Kowe pamane karo Nyai Prabu Duryudana, Nyai Prabu Baladewa, Nyai Prabu Baladewa Werkudara Janaka. Karo piye? Kowe ngerti menawa Mantura lho, kowe iso lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung aku salah apa tok sengeni. Dolan nggo praktek. Wangun ya, wangun dasmu kowe. Ya ora nesu piye? Praktek kok dijotosi ora. Aku ora aku men tak kon mbuktekke nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mantura Prabu Baladewa ane Pitawasi Jalatranem Kara Senut. Darsana. Kok njuk ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo darsana. Saking rapale ning sing butuh cepet ya terus ayo. Ayo wani karo Mantura Prabu Baladewa. Ora mikir karo tinjung akhirnya dublak tungkak cangkemmu kowe. Nggon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin Anggris Prabu Baladewa. Iya. Ana to Mantura Prabu Baladewa. Waning Pitawasi ora mikir dublak tungkak truk. Tuh omah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Ning arep didublake kok angel. Gregeten tak limpe. Nya kowe. Kene ya meneng wae. Maning jajaran wah nyoto pancen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disuwawa ya kowe ngina karo Prabu Jailangkara aku ora mbutuhake kuwandamu sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badranaya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mantura Prabu Baladewa. Maning jajaran kertane bawana iblis lanat nibane pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah, Jayalengkara, aja mlayu. Ayo tantekono kerijaku. Ngopo Bagong? Sabar. Sabar, boten sanesu. Lho, kok ora nesu piye? Mengkene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek weruh asli sampean malah kaget. Lho, kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, lengene. Lenganku ngopo? Terus. Gong ora cedak-cedak, Gong.
Ae ra reti ae soalé. Gong kowe kletak modar kowe le. Kowe rene yo. Tak mangi ta. Ngopo? Kae Prabu Baladewa. Mosok aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panah majlep terus ana kebul bul terus malik macan sirkus dengkulmu ora rene ta dineng-nenge kok ndak kaget wonge asli apa piye kok asli sinuwun apa Petruk wul tenan kok Yung iki apa iki ayo radong ayo Truk, ora macam-macam iki panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padake sugeng iwak banteng kok ya. Iya. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora kok? Nggawane ming cilik, ora apa-apa. Pengilon ngotane lho. Kowe wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Oh. Ana wong angguruk tak keke ngisoren. Kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Tak kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Nggone tatin apa? Engko tak SMS ya. Kaya cang ya kowe misale kowe iki ngotanku tak keke ngisor kene heeh terus tak ngene iki sini kan ketok iya aku nggo hiburan Truk nggo hiburan kowe nek dilaporke kecekel kowe ngono iki kuwi pelecehan ngono kowe iya aja nganti kecekel kula ngilo nggih ngilo piye niki lho kuwi sapa kuwi lha ngene Truk enggak riki enggak ngilo teng sendang sendang karang kadempel niku bening banyune yo ayo arep ngopo to sampeyan niku dereng krasa soalé ngajukake pengilon kowe garing yo lunga nggo pengilon gedhe banget karo ngopo reng nggo dandan kok ya arang iso cah besus kok aku rambuté obah sithik wae tak nehi anu fik formula obat batuk niki lho Ndara lho wis oi niki panjenengan aduh mati aku ayo mati aku Petro piye kananku ya iki Petro mati aku Bagong mati aku mampun mati ajeng kula dol mati didol jengkulmu mlocot terus mangane wedhus tanggane nek wis gawe dadi macan ngene iki wis ngono anggere muni ngelih ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruwak iki terus Petro mati aku Petro aku dadi kaya ngene kananku iki piye Petro mati aku Ponokawan nggo matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten Pak Semar tulung aku Semar Semar. Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo iki, Gong? Buntute tok jangat-jangat iki. Ki, Truk, apik ta, Truk? Apik dungulmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan delok apa? Jijik Gong. Apik, apik. Ndara Baladewa iya Semar.
Aku kena panah aku dadi iso kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggodhanipun, kathah pacobanipun. Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan manglunga saka Karang Kadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir manggoleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi Sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa kangge nyuwun pangapunten sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh mati aku Semar, mati aku. Lek ku arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungso dipun menahaken budidaya. Loro Garing Petruk Bagong, dalem Pak. Dalem Pak, dalem Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki to. Nek nganti ngelih sing dimplok pertama gareng ya, Reng. Kuwi ora mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsamu ora. Petruk wae. Weh, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae, bojoku meteng. Oh. Masa tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Pun rika mang tindak anak-anak kula mang dimet ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak, tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo Borong Awan, monggo Gus kula jelaken. Sigra ndumuk kuncunging Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyandak sumping Lombok Abang ginegem wani dening Lurah Semar rinemet ponang Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar tanpa beda kaya Lurah Semar Badranaya. Bakal selak ora bakal iso kumbi ora bakal iso mlayu Semar. Ayo kowe arep apa kowe saiki kowe wis kepepet wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut ora ana ing padha iso wal saka cengkermaning Prabu Jayalenggara. Nata Ndarawati lang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel mergo wedi karo aku. Mung kari kowe Semar. Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi. Manut tak boyo marang Dandang Mangure Jati kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kaya lumayan.